Dikene pasare. Lah pripun? Lah kan ya gak ora isih nom-nom kabeh ta. Nggih. Isih Joko kabeh lho ki urung enek sing dibojo siji. Napa nggih? Pandu ku ya isih ijen. Aku Mas, golekno mahasiswa nom. Oh mahasiswa nom. Oh, aku sik anu bujangan. Rumah samu ki aku ora mahasiswa. Mau enek ning kene mahasiswa luar. Saka kebab. Oh, gelem luar. Saka kebab. Loh, Turki. Turut kijen gelem kowe. Oh ya. Wis karo suci karo weknya wae. kowe ngerti Turki? Kowe ngerti Turki apa? Turut kicik. Ora. Apa? Iki keturunan kok. Lah apa kuwi? Turunan kidang dadi. Ayo. Ora kuwi jane asine. Ya. Oh. Yo, sinom, apa diatur sik. Oh, ayo. Ya, Mbah, diningane, Mbah. Aja dadak nika sing ana rampung dhisik jawarna-warna Surabaya kampung kali asin yen pengin urip mulya kudu wani prihatin ambyang kacang digongso gula yen nandang kudu sing lila aja dong kasula aja gape mundak nyanding mbok ya eling titenon yo sekaliwat weton Surakarta mbok aja banget wong padha-padha kanca keplak bintang jae yen wis penak aja nyepeleke ndak ilang wayune manuk nanyar susuwe dawa entuk anyar aja lali sing tuwa aja sia-sia sing guyon-guyon sing kucing tibake pelok urune Mbak Nuji yo ur